Semua gambar ya. Nang kali koko welut gak oleh welut tata oleh urang. Mula peno rapi tolek sing nurut nek gak nurut cepetno lawang. Ngono-ngono iku salah kawitane. Jaran kepang mangan pari lambe abang manasno ati. Loh. Keliru lah. Keliru. Loh. Apa kali gap? Aduh. Oprek. Kancane wis dioyo kaya gak karuan. Wah, anjuk jaran kepang. Mosok lali biasa ya, Rek. Iki lho kaya biasa iki lho. Engko lek wis nano lututno. Mosok lali kuro kandas barang iko. Eling ah. Awas ya. Budal peteng tuku jambe kadung seneng wetone ketemu slawe. Lho apa? Heh? Tuh, iso ngadeg kabeh yo. Melah ngetutna. Ayo, mikul bebekmu ya. Ngono ya kan. Tutna jula-juli lho dadak ngadeg tinggal nyingkri tabuhane. Wah, jula-juli biasa iki lho. Ya, biasa ya. Ya. Kerem gedhek nang Surabaya mbokne ngletek anake ditete penlor. Ono jula-juli tak hitungane sairan molimo iki asene haye molimo yo dikurangi gantep titik pekerno otong rukine sebab akibate sing nyangga awake dhewe. Main iku dolor pancen akeh warnane minu ceki aliyo nek diterjang mesti rusak sebab kono kene wis akeh masalah minum iku semono uga nek ngliwati ukuran akhire angero akeh ana ayo mula sing rugi dudu wong liya duwene
ati ana perlune lareng entek aku gak wani mule jane mono dulur bojoku sadar tapi aku sing perasaan wanine mule tak golekno utangan perkara nyaur ngenteni lek wis dodol aku teko terus ditakoni mula tak warang aku ngurus wedi aku masih kalah bojoku jak ngerti duwe tak kena kabeh nek kasih nene bareng wayahe nyaur atiku bengong golek sebetan gak ono sing anu bareng aku kondo terang-terangan bojoku nangis melong-melong pole akhire ngontrakno omah rom taun ayo dari Tarsan kota tak gak ayo mlaku-mlaku ambil golek sisiran mulai kumat iki ya apa geger dengkekne nek ada tak. Becak buntut arek. Blater gawene metu tampi arek wedok kok cula-culu lo kena kudu eling wong lanang iku milenane direwangi awake garing lungkar-lungkar celoni kucing oleh sing luwe ayu wong kandeng jangan laku-laku supaya penuh jak malu gak duwe-duwe totolo gerbu kula peno diru aku ditampi arek wedok tak tambah tapi sumbaratane atiku nek gak golek itu tuh anake wak senu kadung mangkel tak dukono cek lalar pager keturutan arek wedok gelem bareng tak rapi dadak anake nenem aku dikatu di anake bakul duren aku gak gelem sik seneng iki dadak iki oleh rondo krepeng pele-pele tebu dadak oleh bengkol apa kapan cekap semanten hitungan kula sae lan boten porong kang rada nyambut gawe kadang tepak ngene tok bayarane gede. Lah niki golek wedi pirang dina.
nyambut gawe ya padha ae wong derajate wong dhewe-dhewe ana sing brujul, ana sing macul, ana sing ngidung, ana golek wedhis, padha ae. Lah nyambut gawe ku padha kabeh lak susah lan. Sapa iki? Wah, apane duit nyekel. Sir-siran ya ayu. Utang akeh apane gak tepak ya. Tapi ngutangi aku kanggo syarat, saiki ya nuruti kudangane wong tuwa biyen. Jare Mbah biyen nak Kartolo. Ora sepisan sing doyan utang nak. Ono kemajuane. Anjene tuwuk nglencer lek doyan utang sak lek gak wani mulih. Ditagih wong. Lah iki nang safari 2000. Semoyo minggu winginane mesti saiki goleki sebab mesti butuh duit arek iki. Loh, ada. Jangan lari. Oh. Jangan lari, gunung dikejar. Jangan lari ku bumbune apa? Ya bumbune ya bangle. Nemblakrak jangan cok pringas-pringis lho. Lho pringas-pringis lah kon guyon anjane. Wis aku gak suwe. Kok jangan ninggal bekas ah. Lho. Kok tenang gunung-gunung kamu kok wis anjlok. Iso ngono ta, kon medeni kancamu ae kon iki. Aku tenang Borneo. Waduh. Nang Borneo bareng lha apa kon iki? Lho, prasane numpak biasa ku. Numpak apa? Pain. Pain. Oh. Loh, duduk pain niku. Apa? Air perot. Apa itu? Air perot. Kapal udara. Air perot. Oh, kok sik air perot kan. Air perot ta? Nah, ngomong gak pokro jek ngomong. Kon niku lha apa orang Borneo bareng? Sopo mangan kerang? Aku tak budel aku. Budel. Kenapa sih? Padahal duwe buntut ae budel. Kon iki apa? Kon iki mosok lali lho. Lho, sing semaput iki sapa? Bakon semaput, bakon golong koming. Kok nang semaput? Dari lalu masamu gak eling-eling ta aku iki. Kon niku gak eling ta? Lho eling lek kon safari ya. Sing arane bojomu sapa? Munggo kon bojoku lho mosok ya tumon. Lanang kok oleh lona. Dunia dadi bakso lho. Wis tak ngomong ambek kono wis. Lah bodi sik tak widakno. Arek iki jam kiwi ngadane lah apa gak ditinggal wing maneh wong kon kesusu nyengkre ae. Anjene selek budal kok. Kon iki eling ta pancene nglali. Lho ya eling ya nglali. Ya eling ya nglali. Salah apa? Ya piye lho. Sing di dina apa sih? Jumalegi. Oh, Jumalegi aku teko kidul. Kok tak celuk. Lo, mampir lo. Aku terus gak mampir ya. Pancen kok ndablek kon. Yo aku mampir ngono lho. Oh iya lali mampir. Masa kon wis pekun lho. Buka lawang. Malahan kon tak sugui. Lawangmu anyar tapi coplok ya. Ensele kula dol wae. Aku mun arep ngomong ambek kon. Kon sampe muni. Kok iso nang engsel. Kon tak sugui rokok ambek wedang kopi sak cingkir. Oh, wedang kopi tak ombe. Rokok tak sedot metu bluke. Yo gak metu bluke. Metu apane? Terwelune. Lah yo lak iko sih. Kon niku dadak terus nang rokok-rokok bareng. Oh iya, kursimu anyar, ndukno kursi. Iya. Tapi tinggine sak buajek iki. Anyane tak ingu cek lemu kok lho. Ya kaya apa ngono tinggi? Nah, lemu lak perlune dibothok ta. Iku masa ngulam toro ta apa kon iki? Kon niku semale nang tinggi-tinggi mblarah omonganmu iki. Sing di oh iya, bojomu nyeni sopan. Lah, nomor 1 wong lanang kudu iso mimpin wong wedok. Nah, sembarang iki teko wong lanang. Lah iya, nyugi wedang kopi ndemek-ndemek. Wong pilihan. Nyugi godhog goreng ndemek-ndemek. Pancene bojo pilihan. Bareng tak tamatno, gak perkara sopan. Apa? Bojomu rada bengkong ya. Gak bengkong iki lho. Apa? Ya iku gendong rangsel iki. Kon tak tatak kon iki. Gak ngono sing disiri kok bojo-bojo nang bengkong-bengkong. Sing dise. Kon kok tak buka lho ya. Lho bukaan tak tombokane. Wong kon tombok ya gak tau sip ngono kon iki. Gak sing Jumalegi apa sing dise? Kon iki jak unyik ta. Lho gak ngono sing Jumalegi apa sing di sing biyen. Lah, Jumalegi jam 12 awan. Aku cerita kok ta? Iya. Oh, iko ta, cerita biyen niku ta. Ya, critanane lho. Iki lak gegere Mojopahit ya. Terus. Kencana wungu dilamar Ratu Blambangan menak jinggo. Lah matine menak jinggo kenek gamane dhewe wesi kuning sing mateni Damar Wulan. Lho ngono lho iki. Matine menak jinggo iki gak kena wesi kuning. Kena apa? Lah kena iki apa wesi karaten iki. Mesti tak anu sama matine. Kon kok malah nyandak nang godo-godo. Sing ngene kok sejarah Mojopahit barang iku. Kusik ta. Iling-ilingen mesti eling kan. Oh sing kok lungi kok. Lah kon tompo iki lho. Salamu dhewe ri.
Lho kok iso salah? Alangan dhuwit 200 kok dadekno dipek Paiman. Wis ta. Wis. Apa sih? Sadel ya. Jadi kok betul sadel ya. Lah kayaknya nyadeli dengkulmu ta. Kok arek iki bingung kon ojo kakean gambaran ta. Kok iso nang sadel-sadel. Kon kakean gambaran, gambaranmu gambar semar tok ngono. Iya kadang-kadang yo gambar bagong barang. Sih terang-terangan. Kamu gak mendung ya. Jadi tak buka secara terbuka ya. Kon gak izin tak kirane. Enggak sih, lha apa izin. Ayo duit kundi. Mamang kok dolen ndi? Kon niku pekon ngene. Biasane kok dalan nggo susus-susus kon niku. Cek dah kon cok buka wadene wong lanang lho. Lha iku wadit ta? Lho, aku biasane nyengkene duit tak dakekno kolorane katok. Lah takon yo golek ana nggo kono. Lah apa kon takon aku? Lho, duit iki wis genah panggonane. Wis genah ta? Wis. Lho ndi? Ndak awakmu ya. Sing nggo duitmu kapan? Kalau gak petuk aku 10 dino. Iya. Kono aja lancang-lancang dadi wong lanang. Wong wedok lancang pantes. Lek wong lanang lancang lho. Kon kate nurun sapa? Dos pundi, Pak Dik? Wah, kon kok malah nyelatu aku. Duit sing ndi siri? Sing kon gawa maksude sing kon utang iki lho lho. Kon mang nagih tari. Nagih. Wong nagih kakean gambaran iki wis nagih ngene lho. Oh, kon niku nek gak dikembangi ngono kok jare aku iki kasar. Kon niku ndablek mulai cilik aja. Ya apa sing utang wis lali sing utang kok sik eling ae. Iku ngono wis penggaweanmu lho, kok nek diutang wong lali-ngelali iku. Jam piro sih aku utang ben? Jam 10 esuk. Piro duwike? 2000. Apa ae duwike? Ewon situk 500-an loro. Piro? 2000 ngono. Wis genah kok sik ditakokno maneh. Lah wis jangkep sih. Lho, wis cocok ku genah. Jangkep hitungane nyaure kapan. Kurang ajar. Kau nyaur ta? Ya apa rek kan iku lho. Aku utang kok ndi? Nang omah, Kan wong. kan wong sepi, Kon nagih nang dalan. akeh kanca pradonga. Akeh wong. Wong lek tersinggung perasaane darah naik. Lah ana wong kurang sopan ditunjuk ya mergo kurang sopan. Kon iki gak sopan kon. Kenapa, Pak Dik? Wong mbok sing sopan kok Ana wong nagih kok kon tunjuk iki lho. Kok Wong aku dhewe takon konane lurahmu kon. ngene lho Ri. Lek wong nagih ku sopan ya. Masih gak ono dinanakno. Lek gak sopan masih ono diwargakno. Apa nagihku kurang sopan Ya sopian? kurang Lah apa sopan sopian nih? Sopan. Sopan apa? Ya dicontoni ya. Ya, contohnya. Ya pamane kon ditang, nang nake. Ngene belajar utang dadi iso sopan santun. Wong santun iki dirabi. Lah wong blakaran yo calon santun nih. Halo, halo. Ya apa Ri? Waras lo, Bojomu, padha waras. anakmu, Ya waras, putumu, kabeh waras. tangga-tangga. Kon niku takon nang nyata jiwa kok niku lho. Padha wara lak seneng ah. Ya seneng. Ngene lho Ri, anane aku metu ikon. Iya. Duit 2000 sing kok utang ku balekno meneh ana luwian cilin maneh. Lho ngono lho wong nagih ku sopan masih gak ono dinanakno sok sungkan. Mesti kon kei ya. Iya. Ayo kandhane ta lo. Iya. Halo lo. Halo. Waras. Waras. Anakmu? Waras. Putuku ya waras. Heeh. Tonggo-tonggo wong sak kampung ya. Kabeh. Iya. Weh. Eling semua gambar aku adane arek. Kok dhisik ta? Kok durung takon tanggamu kok jawab waras. Bae tanggamu gudiken sapa lho? Kate lha apa sih? Ah iku lho. Duit Sing kon selang iku lho. Nek ana luwe niku saurono kok lho. Oh dadi kon nagih ta? Nagih. Ngene lho Cak, sarene saiki sik durung duwe ya sepurane ae dhisik. Ya apa lah? Lah iya. Sepuro. Lah Ayo metu Dik. nang ndi? Tak sebetno cagak cek jeber kon. Lah kon niku kasar ngono. Kon tambah melas nangis. Aku iki mbrebes mil. Berbes mili kon. Iya. Kok jaluk ta? Tak jaluk Anane wong utang mergo kurang. lho pinter. Anane wong utang no? Sebab aku keluwian. Wis luwe kok nagih. Lho sembarang lak digenalno, lek genal lak penak. Iya, ta. biyen luwe saiki. Gak ono. Oh kok jaluk ah? Kon iki opo saiki wis kepepet aku lho. Wong utang mesti Nyaur. lamun Nek ono. nek gak ono. Semoyo Lah lho. iya semoyo Ri. Maneh. Semoyo Ri. Bukan gas. Semoyo Ri. Suwun ya. Niku apun. Tumon kono ana wong nagih kon jundu-jundu. Oh kok jaluk saiki ta? Kon tambah suwe tambah ngelamak kon niku. Kok jaluk ah? Tak jaluk Ngambil utangku. 2000. Ayo ngali nang sisi kiwa kene iki lho, ono Oh, sak kene. kiwa, tak bayar. Ya, wis. Tak Bisa. turuti karepmu. Utangku pira? 2000. Kok jaluk kapan? Saiki lho. Tak bayar ngali nang kesak tengen kene lho. Ayo. Ya wis aku tak ngalih. Utangku pira? 2000. Yuk jaluk saiki ta? Ayo ngali nang kesak mburi kene lho, ayo tak bayar. Wis aku lak ngumumet koyo kekean iki.
Kok niku bingung nah aku ta ya apa kok niku? Tak iling-iling aku tak golek dhuwit nggo sakku. Nduk sakmu ono ta enggak? Lho. Tak golek nekku lho, setengah hari kok gak tumen aku ya. Banyak kok gak nggawa. Ayo, nduk kopi aku baden ono dhuwit apa enggak? Wah iki dhuwit simpenan. Ono dhuwit apa enggak? Ono Ono apa enggak? Ono. Gak ono. Lapo? Mambu tapi. Anjen mari mantapi nduk warunge Yuda iku mangan dakno. Umban kuplukmu lho. Oh, arek iki Kok iso nyaur tak gak iso lho Yo. Cepien ah. dina Minggu ya. Lak Minggu ya. Oh iya, minggu ngarep. Minggu ngarep iki wis. Oh iya. Sono. Berarti kurang petang dino. Iya, minggu ngarep ya. Heeh. Iso ya, jam itu ya. Jam itu. Ri, padahal minggu ngarep selamat Mbah. Selamatan. Iya. Selamat Mbah. Mbahmu gak selamat. Nah. Enggak ngono nyelameti Mbah. Oh, nyelamatin Mbah. Selamatane lho. Oh, tadi gak iso nyaur. Gak iso. Minggu sing ndi? Minggu rong minggu kas ya. Oh, minggu iki enggak minggu iki. Iya, minggu mana? Temen lho. Jam itu sih tak probot lho ya. Ri kok sering. Lek minggu sing kurang pindhe iku ya. Aduh gak iso. Gak iso ya. Selamatane bebek iku. Oh, bebekmu ya. Iya, iya. Oh, terus minggu sing di mana? Minggu sing ping 3 ae. Oh, 3 minggu minggu iki enggak, minggu iki minggu enggak. Iya, tuh. Ngene lho lho. Duit iku ya gawe tambahanku lak bensin. Wah, kok niku bulet kan iki. Bensin macet tak takno iki kenceng ae. Niku bulet. Ono ri aku lak guyon ta sak nyoba kon. Wis kene. Saiki duwe 5.000 wungkul susukno 3.000 dhisik. Ngono ta? Susukno 3.000 kene. Kancal sesuk sisih. Ya kene ayo. Engko dhisik ta? Heh. Kok niki nyaur ta utang maneh? Lah susukno Duit dhisik. 5.000 ku ndi? Lah iya cek jangkep 5.000 ri. Wah, arek nek untune gereng situk ngene ya. Kon niku. Wis luput atik luput sembur. Tapi ndelok dunyane bapak. Nah, Aku bener ki donya iku lak donyane wong tuamu ta. aku lak nang saking utang lak kanggo syarat iki nurut kudangane Mbah piye. Kok biyen tau digutang? Lho nak kon urip sepisan sing doyan utang. Iya. Ngono ta. Golek doyan utang gelek sapa paran, soalnya gak wani mule nak. Utang gak iso nyaur terus minggat ngono. Lho kon niku. Oh kon siri-siri aku ri. Oh, mingis-mingis kalah celure tirunge. Lho tenan. Sisiran sing ngendi? Lho iku lho. Endi? Lho iku ya. Semayan aku. Iku ta. Halo. Halo. Iki lho. Iya. Kangen aku sampean gak rono. Iki lho. Matur iki ambune ayune lho. Ngawur. Apa sih? Rupane wangi. Iki sapa iki? Ngomong wis kualak-walik iki kancaku, teman saya. Iya. SA Apa sih? SAPARI. Sapira. Lho. Sapira. Sapira. Iya. Sapari. Oh, Cak Sapari. Kenang. Tahun kok mlakune nyeret. Jong ngono ta? Mosok rematik. Sikile gathik. Ngawur ae. Iki biyen niku cilike kakan dipekeh. Jong ngono ta? Gak, iki ngono sepatu. Aku iki nggih sepatu dukur yo ngene. Gak kuat sepatu dukur. Nek sepatu dukur iku sing dukur ku mburine. Wis Lah, terus ngene. Apa ngarepe dukur? Paling jomplang ngene. Wis lek dadi bojoku yo sepatu duku dik. Gawe dengklik apane pisan ya. Jong ngono ta? Iki kemajuan, Cak. Iki kon lek salaman gak usah salam ri. Wong tanganmu koyo parut ngono. Engko marai Kono jaki surabi malah ta. lha apa? Kon preyo dhisik. Lha apa? Tarabine. Mosok mergo dhuwit 2.000 kok nyita sir-sir aku lho. Aja aku mah sarno utang lho ya. Bagaimana kabarnya ayah di rumah? Iki jenenge rayon apa ngene iki? Iki rayon gombal. Lho aku sembarang duwe rayon bedes duwe. Calon mi kayune ae. Apa? Sayang delane kok tungkake pecah-pecah. Rumah sama iki lemah lakar ta iki. Wah. Ingin nyek iki kancane Cak Tawa iki. Bagaimana kabarnya Ayanda? Sik mudeng teng bahasa Indonesia ya. Iya sih. Oh, iku delok nduk-ndukuramu lho. Apa? Apa ndukure? Nduk-ndukuramu iku wong ngerti ngono bahasa Indonesia gak apa-apa. Tibake. Oh, iki bapakne jenenge Dauk. Dadi maratuaku jange jenenge Dauk. Dauk. Iya, Dauk. Biasa iku 02. Timbang bapakmu min pedet iku. Lek sing wadan-wadanan. Wis njaluk rayon apa? Rayon bedes ah. Ya apa rean bedes. Lho mari ngomong-ngomong geget. Dikit. Terus kon gecing terus pedhot kon. Ya apa Romo kabare? Ya padha wae aku do muni Rama ta dene ratu ae. Lho tak jonjong, keluargamu tak jonjong kan tak biukno. Kurang ajar. Calon iki ayu. Lho siune. Kok ndak iki dadi Dracula kan. Mosok iki nini permoni rek ana siunge barang. Wis kon mang nyarter kok lah. Iya lah kaya apa? Wis ngene nyarter kok. Mas aku gak melok wis cek umum. Waduh sisiran Ayo gak pantes iki lho. Lah apa? Ya kon. Wis gak usah wis. Kono ono dhuwit piro? Aku dhewe ta. Mas 15.000 bayaran. Kono ono dhuwit piro? 5.000 lah kurang iki. Ya siku tak sile dhisik cek jangkep kok ya. Apa sih? Ngawur ae. Kon niku nyaur aku durung iso wis utang kenalane. Wah. Kon iki sini-sini ae.
Saya tak bayar kok ini. Saya begini memang. Saya datangkan kemari untuk wawancara. Wawancara apa? Gimana ini bisanya? Boleh suara dodo ya aku pengen. Kok catolo iki ngomong sing genah ngono. Sampeyan ngomong sing enak apa ono. Jenengmu sapa, Dik, jenengmu, Dik? Jenengku Tini. Siapa? Tini. Mentil. Kok Hari jenengmu mentil. Panjane kupingane Sapari kong Kuping apa iki? ya apa kuping sailir gak krungu bledek iki. Wah, tini. Oh, alah Tini, Dik Tini ya. Iya, Jasapari. Kon gak duwe tangga babu-babu. Kayak apa? Iki lho. Sampeyan nganggur ta? Nganggur. Wis gak wani lah ngono lho, Pre. Pre dhisik aku. Takoni wae tole. Pre dhisik aku. Apa ning Prei? Apa oh? Saiki aku Wis apa? saiki duwe putra. Wis Wis ngene, Dik. temen ta? Saiki aja kesuwen ya, wis mulya. Lek gak meneh to ben aku tak rono ya. Temen lho, jatah Tak sampeyan lamar. iki ya. Iya. Awas nek karono ya. Ya iki kawan duwe iki. Endi duwe sapa iki? Mbok duwe sapa? Kok duwe ngono umek desake. Wis gampang tak dongakno gak usah nyangon dhuwit pendonga aku sing sampe. Nyangoni selamat ae, Dik. Nah, ya. Endi selamat. Wah, sing rekal. Ayo. Boleh ya, Cak ya? Ya pendonga aku tak anu. Ya kemirene lho tatap. Ya Wah, gatik. bojone kanca dinyek. Aku ngomong sampe melincah-linci wulan. Oleh ketok sir-sir aku. Hari Nanti. nang tertek ono kromo. Ayo. tangga iku gak kaya aku wis ta. Ya anak-anak. Duwe anak siji, perawan sisan tur ayu. Wah. Tangga-tangga iku melok seneng kabeh nek. Lah ya apa? Iki mau pamitan metu jari tuku benang. Genjait. Nah timbangan itu ku benang mbok telek arek layangan pedet-pedet sing pedet ngedel kono. Arek iki rek. Mbok arek iki. Lah iya. Cik suwene arek iki. Nun. Loh? Monggo. Monggo nak, monggo pinarak. Monggo. Wonten damel ta nak? Kok jandur gunung. Tepangaken mawon. Nggih. Nami kula Bob Titipoli. Sinten nak? Bob Titipoli. Nuwun sewu nggih. Nggih. Nuwun sewu nggih. Nggih. Rumangsa kula niku jenis Bob tutup poli sampeyan niku. Napa? Bob tutup ceret. Wah, sampeyan niku. Gedhen jeneng. Nggih. Sing tepak mawon jeneng sampeyan sinten nggih sak temene mawon. Kula ta. Nggih. Munawar. Oh, Munawar. Nggih. Nggih. Perlune lan apa teng? Dugi kula gita-gita. Lho. Kita niku nak. Nggih. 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 Larine rumangsa kula arek beting lho kita niku. Lho. Maksude gita-gita niku susu-susu. Oh, kesusu-susu ta. Ngantos kula dumugi ngriki niku sakjane kula niki madosi griyane Pak Tini niku pundi sih? Oh, nggih kula niki Pak. Sampeyan niki. Nggih. Ngono ya meneng. Terus perlu sampean mriki? Sampeyan leres nggak ada anak wedok. Oh, nggih, bener kula. Nggak ada anak niki wedok. ngenten kula melok takon. Anak sampeyan niku ijen, tasih ijen. Lho,
tiang kali nak. Lho, kali sinten? Lah kali kula niku napa? Lho. Dede niku anak sampeyan niku mboten tau wonten sing ngrasani ya. Lho, ngrasane di sini sing ngrasani niku. Sampe sing ngomong sing genah lho. Sing ngrasani sinten mulai cilik anak kula niku kula didik. Nggih ta dhisik. Sampeyan kecilik mboten tau mangan gadung sampeyan. Maksud sampeyan iki napa? Wah, Ngrasani ndane ya wong iki dipermak. Anak sampeyan niku lho mboten tau dicancang. Lho, sinten? Sing ngrasani nyancang-nyancang niku sinten? Waduh. Mulai cilik anak kula niki kula didik mboten tahu pek pinik barange wong kok sampe dicancang wong niku ya napa? Waduh. Terang-terangan mawon nggih. Oh, nggih. Kula niki injing-injing bebelok ala lamar ateges dange nglamar. Tak dong. Kula nglamar njaluk anak sampean. Ngelamar tegese niku. Kula niki elek-elek nggih jeragan, Pak. Nggih. Nggih. Perno-perno wong diarani wong tiyang nyambut damel kepingin angsal untung. Nggih. Materialan, nggih. Kulak kayu. Nggih ndok, Nggih. nggih kulak buah-buahan, nggih juwet. Nggih mundu. Cek katain. Lho ya napa? Griya kula sakniki tingkat 3. Lah nek kula pun sampean tampa lamaran kula pun Nggih. kuwatir, Pak. Ya napa? Omah niki terang-terang benjing isuk jam 4:30 kula rubuhaken pun. Lho, pun dilubahaken, Nak. Lah kula tilem pundi nggih kali anak kula niku. Mboten ngoten, kula bangun nedhi tingkat 24. 24. 24. Waduh, kedukuran, Nak. Nak. 24. Napa? Kedukuran, Nak. Napa? Disindek-ndek mawon kula niku. Oh, nek 24 kedukuren sampean nek ndelok nisor mbediding. Bediding kula niku, Nak. Ndek-ndek mawon. Ndek mawon. Napa nedhi kula bangunaken omah nisore lemah? Napa ya, Nak? Nisore lemah. Lak padane terwilun mawon, Nak. Pun kuwatir. Nggih. Niki ngeten, kula secara singkat mawon. Nggih, ya napa, Nak. Lamaran kula nek pun sampean tampa akad nikahe mben niki, malam Minggu. Dinten apa? Malam Minggu mben. Malam Minggu mben niki. Nah, Nek ngoten, lamaran sampean kula trima. nah niki sampean tampa. Nggih. Niki peningsete, Nggih, kutang, jarik, stagen, bakal rok. Nggih. Niki kemiri kali keluar. Lho, kemiri ini kangge napa? Lho, ya naluri wong tua-tua Oh, nular. Naluri sampai keliru kula. Oh, napa? Nulari. Keliru, Nak. Sepunten mawon. Oh, nggih wong tuwa niku kata salah. Sing diarani nek wong pun buka omah ateges duwe gawe. Nggih. Lah niki meroi kang akal bakal dikeki cok bakal. Oh, nggih, Nak, nggih. Lah niki duweke wuwu niki. Lho, wuwu niku telek iwak ta sampean niku? Lho ya napa? Duwe ewon-ewon. Oh, ewon nggih sampean terangaken ngoten, Nak. Nggih, temenan. Pun lho Nggih, Pak nggih. Nggih. Nek panjane nek ngoten ngarak kula niki ya napa? Ngeten, ngarak sampean niku nek saged setengah sekawan mawon ya napa? Injing apa? Lho, niku mboten ngarak manten niku. Lan apa? Olahraga niku. Pelayan niku, Nak. Setengah 4 sore niku. Oh, nggih. Dadi setengah 4 sore sampean ngarak kemanten dugi griya kesanggen kula. Kula suwun nggih Pak, sakderenge kemanten lanang ateges kula dugi jam Nggih. setengah 4. Oh, nggih. Biada Sinoman, Nggih. penduduk RT Pamong-Pamong. Ning sik sampean niku cacat jiwa napa? Samen lumpuhaken Nggih. mapak lakune kemanten. Oh, ngoten nggih. Kula mriki mboten numpak bemo, Pak. numpak napa, Nak? Kereta kencana. Waduh, tengah sampean niku ratu ta, Nak. Lho ya napa? Sing penting niku kangge ya napa sampean. Napa sebabe sih kula setengah wong kok kait rabi? Nggih. Cita-cita kula nek nyambut damel lumpul-lumpul wong wedok. Cara sakniki kula rabi wong Nggih. wedok kari mlebu kari ngenggoni. Oh, ngoten. Panjen cita-cita sampean niku luhur. Temenan. Wong kepengin kula niki margakaken uripe bojo. Ngeten sampean niku mboten ada bojo kali anak, Nak. Lho kula ampun ngomong. Ijen? Lho Joko tir kula ni. Wah, nek ngoten nggih kula Ya, trima, no. Nak. Kula trima. Saestu nek Saking napa sih kula tuwek ni? Lah ya na. napa, Nak? Umur kula ni 17. 17 napa nih? Lho diwalik 71. Kurang 3 tahun, Nak. Jangkem pun kudut. Pun, Nggih. niki sampean tampa nggih. Nggih, niku kula tampa, Nak. Kula mboten saged suwe-suwe enten mriki. Nggih. Kula tak balik. Nggih. Kula tak ngedruk lemah ambal pinggang. Wah, sik napa ngedut? Nek enten wus-wus napa niku? sampean diteni. Nggih, Nak. Nggih niku angin ngalih. Pun lho Pak nggih. Monggo, Nak. Wah, dah.
Wis rezeki gak kurang-kurang anakku wis. Kakak, Loh, wana. sampe ngomong ambek sapa? Ijen Ngudoroso iki mau ya ana tamu. Lapor, Wah, rasa barang. rezeki kok gak koyo awakmu. Nak. Ora rezeki ora risan ta? Wis ta nak, rezeki ana wong lamar ini. Hah? Ana wong lamar. Lamar sapa? Sugih. Sugih atik-kate digaekno omah tingkat, Bapak. Lamar sapa? Lamar awakmu. Terus, sampean trimo? Tak terima mbek Bapak. Lancang. Loh, kok kon lancang-lancang ya apa sih, Nak? Lah apa aku gak kenal mbek wonge kok diterima? Gak diterima ya apa nak wong kon mak anak mak sitok. Terus, Ana sing njaluk atik wong sugih sisan. Kapan kon bisa ngenakno wong tuwa besok nek gak saiki kon tak telekno wong sing sugih, sing tapi aku cukup. gak seneng pamo, Pak. Loh, kon kok gak Ma. nurut wong tuwa kuwi? Kon kate Kak. oleh arek-arek sing gak karuan-karuan Wis iku. duwe sirsiran dhewe kok. Sapa? Ana arek kono. Iku arek embong-embongan iku. Ya arek ganteng kok. Oh, ganteng iku dikoyat tok kon nak. Ngomong tok sing akeh. Semono aja ngono lho, Pak. Aku gak keliru, aku pilih aku cinta mbek areke. Iku omonge tok sing gedebrus iku. Sampeyan niku emah gak gelem, Pak. Wis gak kon. Sampeyan trimo ya. Wis tak trimo. Rabin dhewe. Loh kok sik nak ajak. Bapak kok ngerabi aku sih nak? Emah aku Ya awakmu trimo. kon tetep kawin kudu nurut bapak. Emah. Lah, mau ya apa? Aku wis kadung tak trimo lamarane. Bapak gak ngerti aku. Gak, kon tetep kawin sekali kawin. Terus. Loh. Gak terus ya apa? Emah gak gelem Bapak, urung ah. Wis ngene ae kon gak gelem. Pisan kas bapak ngomong. Sekali kawin tetep kawan, Win. Loh, wis sampe keliru nak. Waduh kawin, keliru kawan, Win. Ayo, muring-muring gopo kabeh wong tak gelem aku. Wis sembuh nak. Wis kon. Sampeyan terusno ta? Iya tak terusno. Kon tetep Sampeyan. nurut wong tuwa kon. Ya mbong. Wis mlebu kono. Ya apa jenenge anak kok gak nurut ambek wong tuwa iki. Wis enake engko tak didik sing tepak, tak atur, tak tinggal mulih ae. Tak gelem mlebu, wis tak tinggal. Waduh lagu apa iki? Sampe bingung. Anil-anil kaya sinyu krembangan kon. Gak ono wong wis ayem ri. Utang ya sik durung iso nyaur ya. Iya. Sir-siran wis iso pethuk. Utang mburi sing penting Tapi- pethuk sir-siran. Cilakamu iku tiba mburi. Lho ora apa? Lho, masakan niku mangan-mangan gak tau keselek. Hah? Gak tau keselek nek mangan. Ambung sik nom mosok mangan keselek ri. Watakno. Lah cara keselek lah. Wah seneng kancamu lek mendelik iku. Ya apa lho. Masakan niku pirang-pirang dina iku lak ono ah. Ono apa sih? Tanda-tanda pikiranmu ku enak gak enak kan krasa. Ya kadang-kadang lek numpak sepeda ya. Hmm. Ono tanda-tanda ya gak wani melanggar, lek dilarang ya tetep dilarang. Adidas. Kok niku ngomong apa? Jaket ya Adidas. Lho, ket biyen kon jaket situ. Mosok lo esuk jaketan awan Lho. kentang-kentang jaketan. Lagi pakan demes ya tano. Wis tak gulune ndelok. Apa? Lho, kena ditanduri telo lo. Pakan demes ri. Kumban lo, Wak. Lho, golek utang lek nggo iki lancar ta no jaket iki. Oh, iki pengasihan ngono ta. Iya. Ono apa sih sajake kon kok? Aku jange ngomong ambek kon kok nang muring-muring. Mbak gak ngomong keliru ya gak mureng-muring ri. Temen dah. Iya. Wis ana paribasane ketek celonoan. Apa? Kuwi komedi ku. Ngawur ae. Wis tuwek kok cerongoan. Lho, Lho, sapa sing trengon? ya sapa maneh? Kon ngrumasani duwe bapak tangga nek kon gak duwe bapak termasuk kon iki anak lamkoar. Lah kon anak ram daur lah ngono. Ya duwe. Lah iya. Lah apa sih? Bapakmu. Apa? Tak kandhani kon. Bapakmu nu jange kawin. Heh, Jange kawin. ya enak, aku jangan duwe ibu. Lho, duwe ibu. Ayo apa? Ya nek kawin wong liya, Kan sapa? pacarmu. Heh? Pacarmu.
Loh, kok meringisna wong tanpa sesiung? Waduh. Ya, karena emosi. Mesti emosi tak kandhani ngono emosi kan. Ngomong sing tepak lho, Ri. Lek kon gawe isu-isu kate menghancurkan rumah tanggaku karo bapak. Loh, Kon awas kon. saya kan bicara secara konsekuen. Konsekuen. Ngopo kon kesuwen iki? Loh, bapak iku pamit nang Kalimantan jare ngurusi kayu lek gak Ya. sak wulan ya 2 wulan. Iso wong pamitan iku lak suatu alasan. Apa karo lek iku sir-sir aku? Loh, gak ero lho. Apa gak kok kandhani? Ya apa karemu? Kon durung tau di gedhe wong takon. Emosi ri aku ri. Kon tak kandhani malah kon salah paham mbek aku. Iki temenan ta? Gak selamat iya lah. Wis lek ngono ngene. Ucet dadak ya. Aku gembyeng balik bapak. Kon ro omahe ya. Omae, lho wong omae sir aku gak ero sih. Lho, bae kon gak ero, nek kon gak wani ro tak terno. Ngawur aku tak rono. Kon dhewe ta. Tak buktekno. Oh, ya wis Bapak kok gak sak karepe dhewe. Wong tuwa-tuwa brabas kakek nafas. Gaplek pringkilan wis tuwek petakilan. Wah, wis siwak limpoh, tuwa-tuwa ususe metel. Wis, gak perlu wong tua iku dilelekno, gak perlu. Aku telah berjanji dan bersumpah meskipun itu orang tua. Ananging. Ananging. Aneh ngopo? Mbuh gak ero. Wis aku tak rono. Iya ya, sing hati-hati. Yo, tak tinggal. Wah, Kartolo iki nek gak dikiti teko mburi, geger ambek bapak niki nggo. Tak tututane ae rono. Bapak aku masih jadi manten, aku gak ngundangi koncoku, aku gak seneng kok. Pengiring wis akeh iki. Monggo. Wah, monggo nak. Lho kok nangis enten apa ya? Sing enggak ada Kak Jat sinten? Kula nak. Sampeyan ngajengi mantu. Nggih, Nangsal Pak Munawar. Pak Munawar. Waduh, ya napa, Pak? Nggih. Niki enten berita mengerikan. Lho, Mengerikan, Pak. Nggih, isane kridik-kridik misalkan. Niki lho Pak sampeyan waca, Pak. Kula niki bingung campur susah. Lho sampeyan sing waca. pundi nak? Niki enten surat. Wah, niki ngeten wae, sing ngisor kiwe nggih. Nggih. Kicil lakaan. Nggih. Kicil lakaan. Niki taman kanak-kanak napa ya napa niki? Lah niki napa nak? Nggih. Kecelakaan sekarang di rumah sakit Cilaket. Meninggal Dominia. Lah niki. Nggih, niki. Dominia. Wong iki wis rada mliru, Pak. Dados niki apa niki? Niki wose nggih. Kemanten laki-laki Kecelakaan kecelakaan sekarang di rumah sakit Cilaket telah meninggal Dominia. Nggih. Sukutika. Nggih, Sukutika. Napa? Loh, berarti manten lanang mati, Pak niki. Apa, Pak? Loh, bojomu mati, Nak. Bapak. Loh, bapak ya apa sih, Nak? Bapak aku gak seneng kok. Ya napa niki, Nak? Ya Salah napa niki? dhewe. Niki jelas wurung kemanten niki lek adik manten lanang mati. Ya worong enak seneng aku worong. Burung ya apa sih? Loh, ya napa kula pun kadung nyewa-nyewa tabuhan. Mau disidakaken lah terus sinten manteni lanang. Ya Ngeten apa? mawon, Nak. Ngeten mawon. Kula nurut napa terus sampean mawon ya napa sampean nakalaken mawon ya. Ya, terserah manten wedok mau nyok napa Ya karepe. apa, Nak? Ya apa, Nak? Karena bapak iki disidakno. Heeh. Masih gak manten lanang didakno aku ngon milih ngono ta. Kongkon milih ngono. Mok sapa sih iku melok ae. Kak, saiki ngene Pak, nek ngono aku mesti milih ae ya. Ya awakmu sing milih ae, Nak. Ya apa, Nak? Sik tak pilih. Ya Siapa? iki ae sing ngeterno surat iki. Lho, Ya. pun guyon lho. Wah. Ya napa, Nak? Sampean ya Ya napa? Pak seneng aku. Sampean pun nurut omongnya anak lho. Rezeki apa? Nggih lah anak bener sampean turut nek mboten bener. Ampun tas, Nak sampean purun napa? Nak Pun nulung ngoten seket kula. lho, kula niki gelem ampun dipek mantu nika Sinten? Sinten? kawedanan. Sampean Dadi dadi niki setuju sampean niki. Ya apa kabeh iki? Lho lek aku ngono wis kari nurut. dadi sampean pun
Turun nggih. Nggih pun saiki. Iya, Pak ya, mantene ya. Lungguh jejer nggih. Sampeyan lungguh jajan. Oh, kemantene lungguh jejer. Oh. Wadah ayam. Hop. Cocok ya, Pak ya. Ada wis. Ayam. Wah, ngene, Pak. Hop. Pak, lho, Kemana? aduh, kata Pak. Kana kemanten mana? Lho, Cak. Monggo, Cuk. Lho, Monggo. Kula. Sampean lho kok, Pak. Kon lho. Nggih kula. Iya. Kok sampeyan kemanten? Pak. Lah sapa jen kemantene aku? Pak, Iki ngicik. kira mati sih, Pak. lho, Ya napa? Jane mati. Gentayangan ning ngono, Pak. Iki, Pak. gendruwo. Iya. Gendruwo. Gentayangan. Gendruwo. Wah, Iya. gendruwo kecil. Lho, Iya. Tolong wong iki. Ketara, Pak. Pak, delon gak mancik lemah, delon. Lho kok mancil lemah. Lho bener wong sepatuan kula iki. Sampean niku nek ngomong pating pecotot. Lho mendeli, Pak. Mendeli lho. Mesti lho aku, Pak. Lho wong delok arene. Dodono siu nggih. Kok disiyo wong karo Gusti tok ngene. Ngen tak dhisik niki nalare yo napa sih niki? Niki lak ngeten wau. Nggih. Kula angsal surat. Nggih. Lah niki Terus sampean niku terus mati. sampean niku mati Sing kecelakaan. mati niku sinten? Lah niki Lah niki surat. surat Sinten sing damel? Lho niki enten surat. Sing damel sinten? Kirangan. Sing mriki kula wacana. Sampeyan waca ta? Sampeyan waca ta? Kabar pentil. Penting. Kemanten lelaki sekarang kecelakaan. Lho, nggih. Lah nggih. Dirawat rumah sakit Cilaket. Lho, bener. Yang luka sudah dicidet. Lho, Umpama sembuh mestinya bidet. Lho. lho nggih. Terus meninggal dunia. Loh, Lho, nggih. Sampeyan lak mati ta? Mati ya Pun sampeyan. gudo ta, pun gudo. sampean mboten ngerti nek sing damel surat niki. Mboten Tapi sampeyan sing gawa sinten? Niki kemantenan sing lungguh niki. Niki. Pak. Lho, Pak. Helo. Mosok meringis. Apa? Dadi apa koyo menak jinggo, Pak meno? Ya, Pak. Oh, maca apa ae? Engko tak dhisik bancaan ta iki. Lah kamu ya. Lah iya, lah apa dadi apa? Pak dadi kemanten. Lho, wis gak usah nanggap ngene-ngene, Pak. Saiki iki kene. Iki sapa sih iki cata lho? Iki bapakku lho, dadi kemanten mbek sapa? Lho ya iki kerengamu. Endi? Ya iki. Ngawur aku tekku takno. Ya, Pak. Iki tekku wis suwe dadi. Kartolo nih. Wadah, wak gak ero enak. Iki bapakmu lho. Iya. Iki aku tamat bapakmu dapat manuk terus. Ngin sik ta nak, nun sewu. Sampeyan kula takoni niku terus mboten enggak ada bojo, mboten enggak ada anak. Karep kula niku gara-gara sembodo ngoten perlu cek sampean tompo lamaran kula. Sampean Niki ya ngeten ngomong, mawon. Iya. Ya, Dik. Ya, Dik, ya, Nak. Bapak iki. Niki ngeten nggih, Pak. Lo Kartolo. Ya apa sih, Pak? Wis Bapak Ridho nak ya ikhlas wis kawin-kawinen. Tapi kok nek gak seneng ya balekno nang bapak maneh. Iki lah. Olah apa? Ajang-ajang ae. Umpama niki kula silih. Bapak ya napa sih? Mboten umpama kula silih rong dina mungkin kula balekake lho. Bener apa, Pak? Oh, nek kok takno ngawur ae. Sing salah iku ya Ngono. bapak. Iya wis tak. Tapi aku mekas lo Iya, ya Pak. nek iki wekmu ya bapak ngono lo. Ngene apane? Lho gak ngono. Nek waktu kemanten mangan enak-enak. Iya. Bapak iki lho panganane enak-enak. Mangan enak. Oh, bae panganan opo kan? Bapakmu ki dayanane barang gembuk-gembukan. Apa? Nek iso iki golekno bantal. Wah, apa mah biada elek ya, Pak, biada. Iya, Pak. Kita sidakno biada, Bapak wis. Lho sing bagian adang lho mburi. Iya iku tau diburu-buru wong ping 4 sing adang iku. Ya apa gelem ta enggak? Omonganmu blakrak ngono. Lah iki resmeno, Pak, wis. Sakniki ngeten mawon Nggih, kan. nggih, nggih. Tritung sampean besan. Nggih kula nggih besan sampeyan. Kula pasrah-pasrah anak kula. Nggih nggih. Wong panjene niki sembarang niku enten sembarang niku enten marga. Nggih nggih. Nggih ya. Nggih nggih. Wong enak niku mboten kurang jalaran, wong mboten enak mboten kurang marga. Sarane temen-temen wong Kartolo niki pun suwe tunangan kali anak sampean. Lho niki kena jarane wong tuwa kaya kula niku cerongan. Mas. Awake dhewe. Sampeyan ceromongan. Pak iki diresmeno ta enggak, Pak? Lho tetep nak ayo diterusno.
Tak ono. Di sepuro nggih Pak nggih. Aku yo sepuro peno, aku tak nyambut kanca-kanca dari kegagalan iki ya. Tapi Nggih. kon tak kandhani, kon nyambut ta? Iya lang gagal. Bapak mau nyambut sabuk mek sarung. Ngawur e. Jadi nyambut aku lho. Lha apa? Utangmu durung sawu. Gak ngono para kanca-kanca sing ngiring-ngiring lho. Kok mantene dhewe sing nyambut? Derek-derek sedaya. Nggih. Kakung mewah putri. Putri mewah kakung. Kok bulet ae sih, Cak? Wong bingung kan dadi manten nak bingung to. Kami di sini atas nama panitia bal-balan. Ayo apa? Atas nama. Kami di sini sebagai ganti daripada Bapak kemanten baru. Ya, malam ini adalah malam selikur. Dari Kok nek iso ngekeki sambutan mikir lho. tolong nih. Sik, Amit, Tolong nih. sampean teraken kula tak teng wingking. Lha apa? Lho, Ngawur sambut. oh. Kok iki Cak Pari. Ngene lho nggih sambutan ngono. Bapak-bapak, Pak. Ibu-ibu, Bu. Anak-anak, nak. Bapak nek melok ae, Pak. Saya selaku wakil tuan rumah, Pak Pak Tini. Pak Tini. Pada malam hari ini peresmian perkawinan Tini mendapat pasangan kebo. Loh, ya apa sih Cak Pari? Oh, Perkara utang 2000 pasangan keburi. Kartolo, mudah-mudahan tidak ada halangan suatu pun apa-apa. Selamat dan panjang usia. Bisa itu saudara-saudara sekalian. Terima kasih. Kok nek ngono tok sih? Kaita terus. Lah terima kasih. Ngene lho, Cak Tolo ya. Hmm. Aku krungu-krungu tau ngrungokno sampean jare sok ngidung. Mosare kate dadi manten dijaluk ngidung rek. Kok anak? Moro tua ki. Aku cek ayem ngono lho. Ayem betul. Timbangane diolehno, nak. Kemanten kate ngidung iki. Iki bulan, Pak. Kae iso, Bapak. Lho, Para tua aku sing iso iku Cak Pari beke. Oh, moro tua. Besan ini besan. jare ono jalukan ya sak karepe ta tinimbang aku gak dikarepi. Iki pengen ujar kewetu, nak. Ya apa, Pak? Yen sampah, nek di anak lanang, nek wis dadi kemanten, tak kiring gending jula-juli. Sampean sing ngidung nggih, Pak. Ya, Pak. Sampean sing ngidung. Lho, sak kalan nek gelem ngidung untune bapak iki waras, nak. Oh ngono. Ya sembarang ayo. Wadah. Dadi wong wedok lodek sing lara tatimu ben bisa maler balan anjamu sebalike wong lanang aja keliru panamu mula cek kesel rumah tangga